Nabi wis kekasih Pangeran. Kemen diridani Allah iku salat nganti sikile napa? Apa? Nak nangis sedina minimal istighfar ping 100. Kowe sing dosa make ra mesti istighfar ping 100. Nah, orang itu akan nyifati idolanya sesuai khayalnya dia. Misalnya kowe kan males belajar, sekarang wanto rai-rai ini kan males belajar. Iku bayangno ngalim yo laduni, kun fayakun. Jika wong alim-alim sing ngalim jarene laduni. Padahal Imam Ghazali ape ngalim yo kangelane ra karuan. Imam Suyuti ngaji nahwu tok 18 tahun. Imam Ghazali iku yo puluhan tahun ngaji Imam Haromen. Terus kowe bayangno, wah, iku laduni, sewengi pinter. Mergo asline kowe ngomong karepmu dhewe, karepmu iku dipinterno Pangeran dalam waktu sewengi. Berhubung kowe ra ngalim kan gak ono wong ngandel. Lah, sifat itu kamu sematkan, diberikan Imam Ghazali. Imam Ghazali umpama pirsa ya mangkel, asem mana aku sekolah ya suwi ngawur. Ya. Ngaji ya suwi. Mbok arani pinter apa? Suwengi. Nah, kira-kira seperti itu. Nah, kalau sering ketemu ngalim-ngalim, wah, semane wong darani laduni, ini sinau yo kangelan mesti gitu. Dadi kowe nyifati laduni penghormatan, tapi sing mbok arani iku mesti gak terima. Jadi kayak wong sugih mendadak. Wong sugih mendadak ku kangelan nabung kerja keras, bareng sugih. Wah, iku sugih mek sugihan koyo ngono lho kira-kira. Dadi kan yo mangkel apa? Mangkel to ora kira-kira? Mangkel. Lah, kelakuanmu cek ngono, cara hubungan mbek Pangeran. Sehingga Allah itu sering memaklumatkan diri, saya terbebas dari apa yang mereka sematkan ke saya, kata Allah subhanahu amma yasifun, kadang subhanahu wa ta'ala, kadang amma yaquluna uluwan kabiro, dengan sekian redaksi. Intinya Allah itu memaklumatkan bahwa dirinya terbebas dari sifat yang disematkan mereka secara salah. Paham ya? Akhirnya Allah bikin kaidah umum, wes aku nak nyifati aku ra iso, muni subhanahu wae. Ojo terusno. Ya subhanahu tok. Maha suci Allah. Nah, masuk maha suci dari kesalahan yang saya asumsikan. Tidak harus orang lain yang kamu juga mensucikan Allah dari sematan sifat yang mungkin Anda sendiri salah. Makanya wiridan terbaik subhanallah subhanallah, ben kowe terbebas sangka nyifati Allah secara salah. Ya kaya wau, wong soleh itu kadang ya goblok. Rumangsamu wong soleh pinter kabeh, wong soleh goblok ya akeh. Kaya kowe kabeh kan ya soleh, ora tau zina, ora tau maling. Tapi aja kon maca Jalalain. Apa meneh kon maca Fathul Wahab. Wong ra iso maca pinter apa goblok? Ayo jawab. Tapi ya soleh. Tak ceritani ya, ana wong soleh tapi goblok. Tapi ya soleh. Ana wong iku sujud, sujud ning Pangeran. Ini hadis tenggene Sahih Muslim. Ya sujud tenan. Ana wong fasik preman mangkel, jenenge wong fasik, kurang penggawean, menawi mabuk apa piye ora roh, pokoke terus si soleh ini diinjek, diinjek kepalanya. Rokobah, rokobah itu ya kepala atau leher lah, pokoknya diinjek. Terus si soleh ini marah. Fawallah la yaghfirullahu laka. Marahnya itu enggak bilang muni jancuk tak kakeane. Nak ngono malah apik. Kayak kowe yang biasa lah muni kakeane jancuk malah apik. Maksudnya apik dibanding sing luwih elek, ora kok terus apik tenan ya. Tapi lebih buruk lagi ketika mencatut nama Allah. Orang itu marah kemudian bilang, "Wallahi la yaghfirullahu laka." Demi Allah, Allah tidak akan maafkan kamu. Mergo menginjak orang sujud. Anehnya, saya ulang lagi, anehnya orang ini disalahkan Allah. Yang sujud ini disalahkan Allah. Saat itu juga Allah mewahyukan sama Nabi di zaman itu. Karena orang ini tidak Nabi, maka tidak dapat apa? Wahyu. Qul, kata Allah, katakan pada orang itu yang sujud, amalnya tidak saya terima dan kesalahan yang nginjak tak ampuni. Nabinya kan bingung, nginjak wong sujud kok malah salah di sepuro, sing sujud keapiane dihapus. Nabi ini sempat takok, kok saged, Gusti? Mergo dekne nyifati aku separuh. Aku itu disifat iso u'adzib, iso aghfir, saya bisa menyiksa, bisa memaafkan. Kenapa saya hanya bisa dikatakan menyiksa? Sifatku sing yaghfir ning ndi? Allah nggak terima. Lah ya orang ini kan berarti nggak fair. Nyifati Allah hanya berpotensi yu'adzib, menyiksa. Padahal Allah iso yaghfir, bisa memaafkan. Lha iki pentingnya wong alim. Mulane kowe geman dadi wong soleh goblok, mesti Allah ora trimo. Mergo nek soleh goblok mesti Allah mbok sifati koyok karepmu. Misalnya ana wong diutang kowe ra nyaur. Wes ra ngarah sugih selawase, titeni Allah. Lho, Allah iku tetep iso wae nyugihno dekne, melaratno kowe. Wong Allah kok mbok atur kowe. Kowe nyifati Allah ngono iku berdasar emosi apa berdasar fakta? Emosi. Nak sifati Allah tetap يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء atau ويعذب من يشاء ويرحم. Pokoknya sifati Allah itu bebas. Bukti yang nyata adalah Nabi secara manusiawi ya benci sama Wahsy karena membunuh Hamzah. Tapi Allah malah menghendaki Wahsy diparingi tobat. Mergo Allah di sifat يتوب, memberi tobat. Mungkin sebagian jadi siksa tenan kaya Abu Jahal, Abu Lahab. Artinya ngene, Allah tetep gak terima nak sifatnya karek separuh. Ya iku Allah kan لله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب. Tapi kamu dengan kepentingan kamu menyamakan sifat يعذب pada musuhmu, sifat يغفر pada kamu. Karena mak ngono lah kelakuan ngono. Soleh biasanya kelakuan. Oh ya, musuhe. يعذب. Mana ada Allah bisa diatur seperti itu? Kowe terus dadi pangeran kan ora ngarah gelem diatur ngono. Wong Allah يفعل ما. Mulane wong soleh bahaya ora tau ngaji, mun ngandel kula, wong ora tau ngaji ku bahaya. Mergo mesti nyifati Allah semau gue, nyifati Allah semau. Eh, jajal. Kowe misalnya jadi wali, terus ana wong miso-misoi kowe, mesti pikiran piye? Oh, bakal disiksa Allah. Jebule Allah ra minat nyiksa. Wong kowe tak dadekno wali ku mergo sabar, kok saiki malah ora. Terus walimu dicuabut mergo wis ora sabar, goblok pisan mergo nyifati Allah mek separo. Ndak bisa seperti itu. Sehingga ketika apapun bencinya Nabi sama orang kafir yang mengalahkan beliau di perang Uhud dan Nabi pernah maksudno mereka, دعا عليهم, Allah malah nurono wahyu ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم. Ora iso, Mat, masih kowe kekasihku, nak otoritas iku ora iso ning kowe. Tetep aku. Terserah aku, cek tak siksa, cek tak itu. Malah sebagian diparingi tobat. Orang tahu semua. Khalid itu panglima perangnya orang kafir ketika mengalahkan sahabat di perang Uhud. Akhirnya tobat setelah perang Uhud. Nah, ayo coba. Wong sing sowan Sunan Bonang ora mesti dadi wali. Kalijogo kenalane mergo begal Sunan Bonang. Ora sowan go gula. Ayo jajal. Malah dadi wali. Ayo sing rasa Pangeran mbok atur. Kayak aku ngene gak mulang kowe, mesti nek sugih aku. Tambah sugih kowe. Wong Pangeran kok diatur. Ya ben kono. Dunya dikekno kowe, ilmu dikekno aku, ben kono iku terserah Pangeran. Ya mulane bahaya nyifati Pangeran ora nganggo ilmu, bahaya, mergo mesti kowe nyifati sesuai hawa nafsumu. Ayo jajal perasaanmu nak dibodoni wong. Mesti perasaan piye? Allah pada orang itu يعذب, menyiksa, pada kamu memaafkan. Padahal iso wae. Allah pada orang itu memaafkan, mergo wong iku bodoni kowe sebagai balasan bodoni kamu di masa lalu. Nyiksa kowe mergo tau bodoni, bareng dibodoni kok kaget. Kan iso wae ngono, sing ngrasa apa ayo? Eh, kayak kayak wong suami istri lah, kan banyak yang dulu itu pacaran-pacaran bareng kedelapan dikawin. Terus dia ini bodoni bojone seakan-akan cinta pertama dan cinta sejati. Suatu saat sing wedok mulai seneng wong yo ngamuk. Iso wae Pangeran niku bela sing wedok. Wong kelakuan ngono saiki diwales ngono kok ora siap. Kok ijek sok suci. Mungkin gak seperti itu? Ayo, udah siap to ora? Ayo. Oh, ora usah istighfar, biasa wae. Ayo, ayo udah siap to ora? Kowe zaman mondok beling, jarang jamaah subuh. Bareng dadi kiai sok dinas, santri mbok wajibno jamaah. Terus santri tetep do beling. Asline Allah ngelingno, lah kowe dhisik iku piye? Bareng santri beling tetep gak terima. Ora jamaah subuh iku santri ta ora? Padahal Pangeran mau kelakuan iku ngono iku cerminanmu. Neng masalah lho. Kowe kiai anakmu goblok ora trimo. Padahal Allah gawe goblok iku gene kok kowe. Iku mono warisan. Nah, mulane nyifati Allah iku hati-hati daripada kira iso mau muni subhanallah, subhanallah, maha suci Allah, maha termasuk maha suci dari kesalahan yang mungkin kita ciptakan dalam mensifati Allah. Kadang kita nyifati Allah ya salah. Kok ora salah piye jajal, kowe misale saiki melarat. Melarat dikei donga kiai jaspleng terus mbok dongakno, jebule ora mandi, tetep melarat, tambah melarat, tambah donga tambah melarat. Terus kowe nyalahno Pangeran, "Gusti, sebuti kula wis donga kok tambah." Jebule jare Pangeran ngene. "Lah, kowe donga ora njaluk aku, ning dinggon njaluk iku ora oleh protes." Jaluk kecangkeman, tambah tak melaratno. Nak jawabe ngono piye? Kowe saiki misale ana wong ngemis, tok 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 nyuwun ya. Tok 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 nyuwun. Wis jaluk suwi kok ora mbok kei, jaluk maksa. Malah lara kita dijawab ngono malah lara. Jaluk mesti tawaduk apa? Nah, malane nyifati Allah iku aja geman kecuali nganggo sing warid, sing tumeka saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meskipun sifat iku kowe ra siap. Ya ora siap tuh. Misalnya kayak dia musuh, Allah jebule nyepuro musuhmu, marai malah sugih, kowe diparingi melarat-melarat nganti ditakdir utang musuhmu, kowe siap ini. Allah tenang wae, iki wekku, negara wekku. Terserah aku. Akeh ta rasane kowe duwe kanca sing mangkel lo sugih tambah sugih. Kanca sing mbok senengi tambah melarat tambah melarat. Apa njuk tulung iku musuhmu, mbek njuk tulung kancamu. Terus kowe protes mbek Pangeran, ya ora iso, terserah Pangeran. Kayak Kanjeng Nabi, sing dimangkeli malah tobat rupane Wahsi, sing tahu sempat penjaga masjid jenis Salabah malah gak karu-karu. Nah, iku laisa laka minal amri syai'un au yatuba alaihim. Mulane wong alim-alim kabeh mesti gak ekstrim. Mergo donya ora mesti kabeh, gak ono wong alim ekstrim. Mergo donya ora mesti. Sing saiki sregep ngaji ngene iki suwe ujug dadi politikus, ono sing semono ujug dukun, sing ngerasa apa? Yes, ben kono Pangeran sing donya di donya apa? Pangeran. Mulane kula niku dadi kiai paling siap. Krungu kabar apa wis siap, pancen laisa laka minal amri, saya urusan wae Pangeran. Dek santri mbok tertib, harus begini, harus begini, ke depan harus gini supaya gini. Sing Pangeran niku sapa? Gegermu maksudnya. Iku cara tasawuf. Nah, cara kowe ya embong, kowe ilmu manajemen. Ya, tapi anut ulama apa anut manajemen? Ora oleh. Ya jadi salah paham bawaan manusia. Bahkan nyifati zat sing disenengi wae salah. Iku mau kaya wong soleh mau berhubung kurang ngaji, sing nginjek langsung dipasutno la yaghfirullahu lak. Umpama muni jancuk tak kakekane malah Pangeran maklumi, kan misuh biasa gawanan wong belah ngono. Tapi Allah dicatut pakai namanya Allah. Allah ora nyepuro kuwe. Lho, sing disifat Allah kok Allah mbok peksa ora nyepuro. Allah iso wae disifat nyepu. Lah, itu sing Allah tersinggung. Paham sing maksud? Yang punya otoritas itu kan Allah. Allah kamu sifati sepihak. Allah tidak mengampuni kamu. Lho, Allah kan ya tersinggung. Lho, sifatku bisa saja mengampuni. Kenapa kamu milih hanya setengah sifat itu? Loh, tapi kan wong nakal, Gus, nginjek wong sujud. Tetep wae nakale yo nakal, tapi tetep sifatnya Allah loro, iso yaghfir, iso yu'adzib. Kena ngaji ya ono walillahi mulkus samawati wal ardi mesti yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu may. Ukurannya yasha apa baik atau soleh? Yasha, terserah Pangeran. Nah, mulane wong alim mesti wali. Nak wali ra mesti ngalim. Mergo wong alim paling roh sifat-sifat Allah. Mulane wong alim nak donga ora usah mbok amini. Ndekne nak donga wis ra pede. Nek donga nang ngene, njaluk-njaluk ya tapi terserah jenengan Gusti, sing Pangeran jenengan. Beda nak ora wong alim, oh insyaallah semua mantep. Wong alim kan mantep piye? Ngerti nak donya wae Pangeran, Pangeran sifat ya falu. Akhirnya nak donga ya ora meyakinkan ngono. Nah, kalau dhewe nak donga gitu. Terus Pangeran tak warai, ben. Lane rasa juk donga aku wis pokoke wis barno kono wis. Pokoke ngaji ku wis donga napa? Ngaji wis apa? Pokoke tak nggo hadis ngono, ana kelompok ning masjid donga, sing sitok belajar halal haram. Nabi ngadeg teng teras, teras dalam sempat sempat kemana ya, cara Nabi kemana ya? Sampean delok ning gone Ihya, ning kitab Adab Ta'lim, Fadailut Ta'lim. Mereka kelompok yang berdoa, tapi berdoa itu insya'a ajabahum wa illam yasha lam yujibhum. Terserah Pangeran, kalau mau ya a'tahum wa insya'a mana'ahum. Tapi ada yang kelompok belajar halal haram. Kira-kira belajar Jalalain. Nabi akhirnya gabung sing belajar halal haram. Karena di situ syariat Islam. Innama bu'istu mu'alliman. Saya diutus Allah sebagai pengajar halal haram. Jadi gak bahas dongo, sing penting bahas hukumnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini dongo mbok bahas lha apa? Hukum sik bahas. Misalnya ngene. Kula badhe rabi Zainab. Yang mendesak itu hukum apa supaya sakinah mawaddah? Hukum. Pastikan Zainab itu statusnya tidak mahram saya, tidak ibu saya, tidak anak saya, tidak ponakan saya. Pastikan Zainab tidak ada hubungan mahram dengan saya. Lalu Zainab itu bin siapa? Binti siapa? Binti Zaid. Pastikan Zaid itu bapak kandung. Dan bapak kandungnya lewat nikah sahih. Dan Zaid tidak punya penyakit junun, tidak punya penyakit macam-macam, tidak. Fikih dulu apa doa dulu sakinah mawaddah? Fikih dulu. Salat. Gus, dongakno salat kula ketompo, ketompo mbahmu, fikih dulu. Takbirnya benar, toharohnya benar, nutupi aurat benar, baru minta doa diterima. Iku waktu gale ngene, kowe urung tau latihan nyupir, "Gus, dongakno nyupir kula ora nabrak." Wong latihan ora gelem kok ujug-ujug dongakno. Bocah kok goblok ngono. Ya kula bolak-balik ana wong, "Gus, kula dongakno kajine mabrur." Sampeyan tau sinau manasik dereng? Moh ngono ngono. Sinau sik lagi yo dongakno. Terus tak contohno mau, sampean misalnya urung tau numpak sepeda motor. Terus, "Gus, kula dongakno selamat nggih." Latihan sik, nek wis iso lagi ndonga. Selamat, mergo iso iku ora mesti. Tapi nek rung iso iku ora kelase bakas selamat iku ngono kok ora roh, bocah ora karu-karuan. Jadi kalau kowe ini kira iso, "Gus, dongakno kula nak maca tafsir Jalalain iku barokah." Iso sik. Oh, iso wae durung kok dongakno. Bocah kok ora karu-karuan, ya aja geman goblok ngono iku. Goblok ngono iku aja terusno. Lereni apa? Jelas iki ya. Dadi wong alim beda perasaane wong alim. Lah cara kula kiai ra ngalim ngono, wong ape kaji anggere salam templek, "Gus, dongane kaji mabruk." Gus, masyaallah mabruk. Eh, tapi kaya kula wis ra kasil. Menang kalah ngamuk nak kula. Nanti sinau manasik, Mbah, dereng, Gus. Mungkin sinau manasik riyen. Engko yo dongakno aku. Kalian sinten, mbah kabeh sinten. Arek tak ulang. Akhirnya melok kabeh barang wis iso kabeh, terus terakhir teng kula. Iku semun saged sedanten sedongakno mabrur. Yo. Batinku nek memenuhi syarat rukun, Pangeran darah mesti nombong, Pangeran Nabi ana men. Ayo, padahal ana wong naik sepeda motor latihane wis tenanan, diuji coba tenanan, darah selamat, wong wis pinter. Jadi Nabi akhirnya bergabung sing mulang. Karena ini otoritatif. Akhirnya Nabi ikut kelompok sing bakas halal haram, tidak kelompok yang berdoa. Karena berdoa itu urutannya setelah fikihnya selesai. Kowe sholat, dungo sholat ditompo, takbir wis bener, rukuk sujud bener, nutupi aurat bener, ikhlasnya bener, hatimu bener, lagi oleh bakas ditompo tara di. Oh, bener ya ora. Mun agak dikandani ora roh. Lan kula nu jarang donga ora krana sombong, ana urutane. Ndongakno kowe iku ana urutane. Kecuali donga di sepuro Pangeran, pancen perlu didongakno nek iku mergo wah nek ora di sepuro perkara tenan. Tapi nek donga, "Gus, dongakno mulang kula Jalalain barokah." Macane bener ta ora kok barokah ya? Bener sik lagi bakas barokah. Ngono kok ora roh. Lah Allah iku dadi Pangeran, niku kadang wong sing idolakno Pangeran niku nyifati Allah iku salah. Wong Nasrani ya seneng mbek Pangeran. Wong Yahudi mbek Pangeran ya seneng. Jangan kira sing seneng Pangeran kowe tok. Wong Yahudi ya seneng. Wong Nasrani yo saking senenge Pangeran niku kepingine Pangeran duwe turunan. Piye, kacau gak? Beda mbek kita. Lah yo seneng tapi carane salah, mergo mau ngaji. Makanya Irsam tegas nyifati Allah lam yalid wa lam yulad. Wis kudu sifati Allah ora ndek anak. Mulane nyifati Allah iku anut dawuhe Allah mbek Rasul. Aja mbok kira-kira dhewe. Misalnya, wah, aku mlebu swarga ketemu Allah, Allah piye? Mergo ana wasi'a kursi samawati, apa Allah lungguh kursi. Terus kursine piye? Oh, ini swarga ana mebel. Aneh-aneh. Aneh-aneh. Mulane ulama angger ngendikan bi yarahul mu'minuna bi ghairi kaifin. Allah dilihat orang mukmin min ghairi kaifin, tanpa tahu caranya. Mulane la tudrikul absar wa huwa yudrikul. Memang betul kamu bisa melihat, tapi melihat yang enggak paham. Jadi melihat tapi yang tidak paham. Adamul idrak maknanya melihat tapi tidak paham. Cuma kecelok melihat, tapi tidak melihat beneran, kecelok. Karena Allah ini tetap mukhalafatul lil hawadis. Kalau Allah kamu lihat, kamu misalnya menghadap ke timur, dan kamu bilang melihat Allah, berarti Allah kan di arah timur. Padahal Allah terbebas dari arah. Ya gak tau mikir ngono. Mergo kira ulama. Sing mbok pikir, mulane aku seneng kowe wis nang swarga wis saya tok ngeloni widadari, keruwetan bakas roh Pangeran iku keruwetan. Meskipun jadi cita-cita, tapi ya ora usah bakas. Terus sekali bakas keliru. Nak delok terus piye, Gus? Lho, wis mulai keliru kan. Madhepe ning ndi? Nak Allah ning dhuwur apa aku atang-atang misalnya. Wis keliru bakas ana, wis keliru. Mulane فعدم الإدراك إدراك, dawuhe ulama, tidak menemukan hakikat Allah itu hakikatnya menemukan, karena memang Allah nggak bisa disimpulkan, yaitu mulane ما خطر ببالك فالله بخلاف ذلك. Paham ya, jelas ya? Mane nak wiridan wis anut ulama-ulama, subhanallah, subhanallah, maha suci Allah, termasuk maha suci dari kesalahan yang kita ciptakan sendiri. Misalnya kayak ndonga, "Ya Allah, mugi-mugi kula sugih." Mungkin itu kesalahan yang kamu ciptakan. Mergo bayangno Allah mesti nyembadani. Padahal Allah tetap di otoritas يفعل ما يشاء. Ketika kowe nuntut terus, "Tak dungani kok ora mandi." Memangnya sifatnya Allah mau مجيب الدعوات? Iso wae Allah di sifat tetap يفعل ما يشاء. Nah, kowe kepinginnya kan ngene. "Kalau dengan saya, ya Allah, status jenengan مجيب الدعوات, selalu mengabulkan doa." Terus dari Allah, "Memangnya sifatku ikut tok? Aku sifatku ya مانع, menghalangi rizkimu." Ayo, sifatnya Asmaul Husna apa? المانع, termasuk ada enggak? Ada. Ya wes, nak Allah di sifat mana yo? المعطي ada, memberi, الرزاق ada, tapi المانع juga ada, القهار juga ada, الجبار ada. Mulane dawuhe Allah ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها, nak ndonga ya sing fair, Asmaul Husna sebut kabeh. Terus kemudian, "Tapi kalau ra apal," alhamdulillah. Lah, nek ra apal ya rasah kecangkeman, wis ra apal ya muni ra apal. Tapi nak kepengen dongane mandi, Asmaul Husna waca kabeh. Ya sedengan. Nek ngapal tok, iku nganti mati ora mesti apal, akhirnya kok berdonga malah. Lha iku mulane para nabi riyen, semenjak itu para nabi iku masya Allah, ambek Pangeran hubungannya masya Allah. Ketakutannya akhirnya hubungannya hubungan berharap. Bahkan sing fasik diharapkan tobat. Lho, coba orang munafik ku koyo apa le mangkelno, bodoni Nabi bolak balik, jenenge wong munafik. Iku Pangeran nyifati wong munafik piye? ليجزي الله الصادقين بصدقهم, terusane piye? ويعذب المنافقين إن شاء. Ya, jajal Pangeran nyifati munafik. Allah itu akan membalas orang yang benar dengan kebenarannya dan akan menyiksa orang munafik إن شاء. Tapi kalau ingin أو يتوب, atau bisa saja memberi tobat. Tetep karuan wong munafik gitu. Ini kalau usah gedeng kubu sebelah ngene-ngene, iso wae Allah maringi tobat. Wis biasa wae, nak gedeng wong ya nemen-nemen, nak seneng wis biasa. Ya, mulane iki pentingnya napa, wiridan apa, subhanallah, subhanallah. Allah selalu maha suci, termasuk maha suci dari asumsi yang kita bayangkan tentang Allah. Nak kowe ora alim, wis minimal nyifati Allah kaya apa sing ning Quran. Misalnya قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Allah ora bakal duwe anak. Mergo nek duwe anak berarti kaya manusa. Padahal Allah مخالفة للحوادث. Ya sudah, seperti itu. Sekira usah ruwet-ruwet. Supaya bener anut ulama, ulama darani Allah piye? مخالفة. Lah, مخالفة الحوادث itu terjemahan atau makna yang sama dengan ليس كمثله شيء. Wis jelas ya. Ngono kula terusaken سبحان الله عما يصفون. بأن لله kelan إلا عباده المخلصين kecuali kawulane Allah sing ikhlas المؤمنين. Uti lafat iku istisna istisna منقطع kang terputus e فإنهم. Mongko sak temene المخلصين ينزهون. Iku bersihno sapa المخلصين Allah taala عما saking perkara يصف kang nyifati ing Allah sapa هؤلاء mengkono-mengkono wong sing ra bener. Nah, ini ciri utama orang baik, mukhlasin itu orang baik. Kira kita napa? إلا عباد الله المخلصين, leres sih. Nggih, kira kita بفتح اللام biasanya, mergo kira angin ini biasanya loro. Mukhlasin ben napa? Saya ulang lagi ya. Ciri utama orang baik yang mesti hambanya Allah selamat adalah orang-orang si mukhlasin. Orang mukhlasin itu apa? فإنهم ينزهون الله عما يصف هؤلاء. Mereka membersihkan Allah, mensucikan Allah dari sematan yang mereka